Kok karepe ingon-ingon apa? Cethakno, matur karo bayimu Ding. Upama aku ra duwe ingon-ingon, iwa dene aku pas apa jenenge lagi sepi, lagi nandang sedih. Kan ingon-ingon iso nglipur atiku. Contone panjenengan iso gawe bungahe atiku. Alah geseh. Sik kok iso dadi iso nglipur marang aku. Maksudnya apa kuwi? Ngono lho, iso dadi penghibur hati. Oh, penghibur hati. Alah, EKTLK. Apa? Telek. Ya padha kowe ya LC kok. Aku LC. Lencung. Neng. Nong nong nin nong nan nong nong nong. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Eka. Wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbo, Pak Jumbo. Wah, jan mata walangen leh kula ngenteni rawuhe sampeyan. Lah, mosok ngaten to nggih tadi sawetara mboten pinanggih. Nggih. Ngaten to. Bener pancen Tuku yo. lawuh tak pangan awan-awan. Maksude Mugi ya Pak Jumbo tansah pinaringan keselamatan. amin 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 amin. Tuku dawet Nggih. dicampur ketan. Nggih. Muga Mbak Eka uget-uget uga pinaringan keselamatan. Amin. Tuku lawuh, lawuhe tahu. Pak Jumbo, I miss you. Mbak Eka, Dalem. sowan wonten Desa Munding. Leres menika wonten Munding kecamatanipun Krajan. Nggih Bergas. Eh? Bergas. Dan Menika Kerajaan Munding. Kerajaan Munding. Nggih, Kecamatanipun Bergas. Bergas Tun Sewu. Awit nggih nembe pisan niki. Oh, nembe kok ngene nganggo ngene lho. Lah yo nek mono aku wis tau tapi lali, tak hitung sik ping pira yo ageke ping pisan niki. Nggih. Niki sampean ora preso to? Dalem. Mula piyayi kene ngersake niki sing dirawuhke Mbak Eka uget-uget. Lah pamrihe menapa? Karena menapa wonten Sragen menika sak menika saweg dadi maskot lho panjenengan. Maskot dados Seorang ikon. putri iya menjadi ikon Sragen termasuk Sragen itu ikonnya Mbak Eka uget-uget ini menjadi satu ikon sing pesinden sing fenomenal. Matur nuwun. Seorang putri
mriki niki lurahe ya Putri. Lurahe Putri nuwun sewu asmanipun. Asmanipun Ibu Bu panjenengane nek kula lek ket biyen le matur Bu Yatun ngaten kemawon. Bu Yatun. Nggih. Piyayine lenggah wonten Nggih, ngajeng menika mbok lenggah menawi wonten mriki, nggih. ngagem menika jilbab warna oren mbok menawi. Leres nggih, leres piyayine lho. Nggih, Bu menika. Yatun nggih. Nggih. Leres mboten lho kula kok Sama, diguyu. Piyayine kok kula matur Bu Yatun ngeten kok gemujeng. Leres sama mboten? Nggih. Butun ngaten kemawon. Lho jenengan digemujeng lho. Awas lho hati-hati jenengan niku. Wong piyambake niku piyayi, wah supel luar biasa. Nah, nggih. Gampang napa niku serawung. Piyambake ya wong pinter ning ora keminter niku Bu Lurah mriki niki. Andap asor lembah manah humble basa keren. Mboten kaya bojo kula. Wah. Pripun lho Ora anu patek istri pinter panjenengan? keminter. Lho kok saged Nggih, cok nebak kula nebak maksude Maksudnya cok nyondro kula niku kok pas ngono lho. dicandra pripun Dicondro. dicemburoni Ngoten niku. Oh. Kala mangsa ning Kala kula niku mangsa. sakniki wis marep ngulon, anak-anak kula wis do gedhe-gedhe. pun madhep kiblat madhep Nggih. ngulon nggih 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 nggih. Mbak Eka, Lagi kanca-kanca gak setuju Mas aku. pripun? Kanca-kanca kok embel ngono. Niki kula nuwun sewu mboten kok ajeng alembono. Nggih. Nggih kula wau teka mriku duk ning montor niku. Bu sinten perangkat desa Nggih. mriki kok ya ora bedak-bedake karo aku. Ya wis dianggap kaya wis dudu sapa dudu wong liya. Nggih. Langsung disapa, dibagekne monggo transit riyen. Nggih. Mbok maem riyen, matur mbah nuwun. Kula langsung wonten panggung mawon wong nika badhe limbukan. Niku Dadi Bu- wis direngkoh ngeten lho. Ibu-ibu perangkat Ibu desa. perangkat mriki. Niku lumrah, mergo ibu perangkat desa menekankan kepada semua warga masyarakat. Nggih. Warga masyarakat mriki niku ora ming perangkate desa, wargane mawon apik-apik. Lah. Kula teko. Nggih, Wah niku Bapak Hansip. Pak Ansip. Pak Dalang nggih, nggih. Wah le goleke dalan rutene wah jan montang-manteng niku. Lah nggih niki kula nggih Pak Hansip ta? Nggih. Pak panitia mesti wau nggih sing mapakne kula. Nggih. Niki kula nggih ngumun panjenengan di anu terke Pak Hansip. Terke wonten transit. Nggih, Nggih. atase Pak Dalang kondang Ki Jumbo sing ngeterke Hansip kaya maling dadi. Eh, Paling kula ya kaya aku saka Sragen diterke bapak ibu perangkat Nggih. terus para keluarga ageng mriki kok iso diterke dalang kondang kok diarak Hansip. maksudnya Dalang apa maling? maksudnya diterke tekan nggon transite iku lho. Oh, diterke. Penunjuk jalan. Oh, dadi menjaga Nah. keselamatan. Menjaga keselamatan. Pak Jumbo, dadi mriki ampun pepak Hansip Linmas Nggih, menyatu komplit dadi nggih. siji. Lah. Pemudane kompak. Lah, nggih. Terus panitia Luar biasa. komplit ngagem busana kejawen, Ngagem ngagem lah niku lho. blangkon, ngagem Leres. beskap. Wah, jan. Niku lho sing kula nggumun ngeten niku. Tenggen kula niku babar pisan niku antane acara bersih dusun merti dusun niku mboten nate dipun adani. Nggih. Wonten mriki wah luar biasa saestu kompak antaranipun perangkat lan keluarga ageng munding mriki bersatu dadi siji bersinergi guyub rukun nyuwun tepuk tanganipun kagem panjenengan sedaya. Iya. Kula niku kok estu niki nggumun Piye, teng piye? pundi-pundi umumipun Semarang bersih desa selalu digelar. Nggih. Tenggen kula niku pisane lho wayangan gak enek sing dodol. Tenan. Teng mriki luar biasa. Nggih. Itu nanti besok yang jualan itu bisa habis semua. Luar biasa lah nggih. Tenan, niku. besok pengunjungnya wah luar biasa. Niku Nggih, tenan. nggih, nggih. Wong nyatanipun boten sagedipun selaki. Keluarga ageng mriki rezekinipun semulur, kula lan panjenengan ketumprapan. Nggih, Boten nggih. kok mung kadang seniman tok, kadang-kadang bakul nggih ketumprapan. Ketumrapan nggih. Mugi-mugi Pak Jumbo keluarga ageng munding mriki tansah pinaringan sehat panjang yuswa. Amin, amin, amin. amin. Lancar rezekinipun. Amin, amin. Tanem tuwa nggih semulur adohke saking ama. Rahayu ngrembaka amin ya rabbal alamin. Nggih. Nggih, Ah, nggih, Mbak nggih. Eka. Pak Jumbo nggih. Menika kala wau kok wonten serat. Napa menika? Pareng badhe kula waos nggih. Nggih. Krana menika ana embel-embeli nek dikandani embel-embel sok mboten kepenak nek ora tak waca. Lah nggih mene Niki ngoten niku kedah ser- dipun maca. Nah, Nek surat ki dimacane. diwaca. Lah yo mang waca. Ah nggih, tak macane. Lah kok dibalani sing bener ki tak wacane kok malah bolak Oh, balik. arep tak waca. Lho lho. Kula
Kula niku ngomong kalih panjenengan nek surat ki ora dimacane tapi tak wacane ngeten lho. Ya nya. Aku piye ta? Kula niku Aku lah omong. matur kalih panjenengan niku lho. Heeh. Dadi ki ora kok macane tapi surat ki tak wacane ngeten lho. Ha iya, aku tak maca, aku tak macane surat iki. Tak wacane ya ampun. Ya lho. Piye? Adik rebutan ngene ta? Ning iki kene ana surat katur kagem yanipun Pak Dalang tak wacane wae. Oh nggih, lah ngono lho kok iso. Dari saya Bapak Ngasimin. Lah menika Pak Ngasih. Lho iki asli. Nggih. Asmane penyanyi Bapak Ngasimin. Nggih. Mantan Ketua Partai PDI tingkat Desa Munding. Nggih. Menika ngersakaken lagu Dandang Gula. Nggih. Dipun dawaken Gubuk Asmara. Lagu menika kula kintunaken kepada semua penggemar wayang kulit dan campur sari. Makasih, semoga supaya dibacakake. Oh nggih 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 niki ana duite 50.000. Dipun pinangkani mangke sak sampunipun panjenengan. Nggih. Mangke krana menika nggih Bapak Bupati utawi saking dinas-dinas terkait menika rawuh. Mewakili ugi. Nggih, mangke tentunipun badhe wonten pamedhar sabdo pangandikan. Leres. Njur gojek-gojek kita semua. Inggih, Nggih. Pak Jumbo menika nderek dawuh ingkang dipun pinangkani. Nggih menika, Gubuk Asmara ning dibawani kudu nganggo dandang gula. Dandang gula. Nggih nggih nggih. Dandang gula. Kudu tak pinangkani wong diperiksani Bu Lurah kok. Nggih. Aku so nek gedhe ya kaya Bu Lurah ngono kuwi cantik ngono. Kepiye? Po iso gedhe. Maksudnya nek dhuwur padha Bu Lurah ya kaya ngono lho. Sampeyan kuwi ora iso dhuwur. Napa pripun to? Wong kon rengen wae angel kok. Aku ki nek dhuwur malah susah. Lah kok susah piye? Ya ngentekke ragat. Amane panjenengan ngene iki dhuwur palingan 2 meter punjul kurang saitik to. Heeh. Kula niki kan hemat pangkal kaya. Kok hemat Pak Kaya? Tuku seragam ngirit paling ora 1/2 meter wis cukup. Jenengan ki 2 meter aduh entek nggih tuku seragam. Aku ngirit hemat pangkal kaya. Ane ya ana presidenku. Pripun? Ah presidenku ku ya ora dhuwur. Ning ngentekke bahan. Loh, kok saged? Amul kok bunderne. Isiden apa kentongan? Kowe arek muni salon kontrol lho. Mboten aku Ya. wedi aku. So, dandang gula. Dandang gula maka iki. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sira anulada Mangke sak sapunipun bawa nggih panitia ngersakaken nyuwun wedal kangge nyumet mercon. oh nggih Nggih. nggih nyumet mercon tu ing nguni caritane Dedeki ora ndah mira suarane. Jan. Menawi dipun mirengaken saking radio menika cok nggih kathah sing Pamit kecelek. keblecok. Nggih. Lumrahe nek nggih lumarahe nek suarane dawa ngene iki kudune kaya banyake gulune dawa. Aku iki ora ndek gulu kok iso suarane dawa. lagi sawak malah buntrok kok iso. Sikil kok jempol tok terus. Pak Hansip kira Pak Banser kira nek ngomong ora menakno ati kok iso. Nek ning radio iki ya pancen bener, Pak. Dadi nek dirungokke kae sapa to? Sapa to sindene kae sajake kok ngelik-ngelik. Bareng diparani kok kan bayangannya lencir kuning ngono to. Nggih, nggih. Bareng diparani teko lokasi. Ya ampun koyok tremos. Ngono iki lho. Sama sing gak loro ning ati. Batin mah kaya Magicom. Mbak tremos sih kurang jeru to kok tambahi Magicom barang. Nah iya kuwi wadakno cepitane centrong. Ngono kuwi nek pamane WA ora tau tak balesi ngono kuwi senengane. Andali rasang
sastra ing maes pati cetha silah sasra bau ing Maespati. Niku bener. Nggih. Oh kula wis tau lho disinden tak pecat. Lho ngenten apa? Kamu nggen tembang niki. Perkawas. Sasra bau ing ngaten. Dadi pemenggalan kata pemenggalan sing katane boten kurang. tepat. Wah, dirungok sik ado lak saru to. Nggih. Mosok sasra bau ing. Leren bae sesuk ora melu aku. Nah nggih. Enten cakepan kinanti ngeten kinanten sinden mriku Sukodono. Pripun? Nalikanira ing dalu sirep kang bole sapa aku. Pane ngambak sak cakepan niku kok iso. Ambak niku rujak-rujakan. Rujak nanas, rujake wong Edi Peni, pegathuk. Rujake wong Edi Peni. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang ginelung triprakara gunakaya urune kang nuhoni trahu tama Badhe mercon rumiyin. Monggo, Siap. para bapak panitia Monggo. enggal menika nyumet mercon. Pun lajengaken bawanipun dandang gula kalajengaken lelagon mercon. Monggo. Iki lagune ya kudune tambal ban. Pripun? Mak jedor. Mak jedor. Mak jedor nggih. Nggih. Monggo. Monggo. Niki lajeng anu langgamipun. Nika Mercon riyen. Mercon mriyen. Nggih. Lah lagi iki aku pisan iki lho. Ana langgam kok dibukani mercon ki. Sinden sambreng gelap. Allahu Akbar ya ta. Tangan. Nggih. Mbak Eka. Nggih. Iki lho bentuk syukur, bentuk suka-sukane Nggih, para warga leres. masyarakat nggih to. Nggih. Wis nganti kaya wayangan ning Israel. Wayangan Israel. Nggih. Ana bom kok. Nggih leres Nggih. Sembah nuwun. Wah, jan paling nggih endah di sawang ning niki nek kena wajahku kelingan biyen. Pripun? Kula diajar sinden, Nggih. wajahku lak ireng. Nah. Wajah ireng tak wedaki bareng kena keluk ngene mah dadi klawu. Kancane umume nek wedak wajah iki nek dikek wedak dadi hitam jadi putih. Ning Umume aja. Mbak Laras niki nganggo wedak lak pon. Nggih. Biyen sing tak nggo yo ora kok marai putih dadi ireng, sing tak nggo wage. Nek wedak ora ana pasaran. Merek Nek pon betul ada, tapi nek pendak wedak kok wage iki ora ana. Lah ora putih aku. Oh, Bae iya. merekku sing tak nggo wage. Nggih. Nggih. Pun ajengaken menika gubuk asmara nggih, Pak. Nggih, yo. Oke, mangga gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak ngeten ning cagak kebak tulisan marana abang kandhani sing trawan
biasa. Luar biasa. Cadetan sajroning ati. Saya ati. Blak tung tung. Sing gamel montang manten kok lek joget ki ora total to. Nenten apa ta? Apa disesuaike jenenge Eka uget-uget kuwi? Lah uget-uget jogete yo ngono apa kan begegek. Oh kok jogete Wah, iki mau ono ngene-ngene barang ki apa? Kuwi jogetan Rajang Kobis. Kok step piye to kuwi? Piye? Rajang Kobis mau piye? Nenten. Nanen nanen nanen. Ayo ikut Pak Jumbo. Nah ngono. Ajar setruk. Gah. Nek iso, nek gak iso gak apa-apa wong ajar kok. Lah kok ngene-ngene kok jus jaring Rajang Kobis kok jus ajar setruk. Lha nek ajar gak iso ya gak apa-apa. Moh aku ora. Ya pengen iso apa ora? Oh ora, nek aku nek setruk ora iso. Oh ya ora iso ya ora apa-apa gur ajar. Iya. Habisin. Nek nesu malah setruk tenan. Moh. Nek mati anu kabeh ora apa-apa gur separuh dhuwur urip kene gak urip piye. Iya. Aku moko sing urip ming sisih. Menapane? Ya kekarepan. Oh, karepan. Lah nggih to. Pokoke tetep kudu iso ngalor. Heeh. Ya ngalor ya ngidul ngeten le. Iso kekarepan kok ya ngalor. Nah iya. Teko ndi, Mas? Aku nek jek omong lali kok. Catetan ya ta? Catetan sajroning ati. Catetan mundur. Saya Sembah nuwun Mbak Eka. Nggih. Bubuk asmara sampun dipun kinakani. Panjenengan iki ora dhewean lho. Lho enten rencangipun sedulur asli daerah mriki. Asli nggih menika naminipun Mas Gito Plenthong. Oh, alah
niku kula nate mireng-mireng wonten YouTube. Nggih, nggih. Mbok dipun Oh nggih, dipun aturi jumeneng monggo Mas Gita kula aturi jumeneng Mas Gita. Spotify. Ngomong terus terang yen pancen kowe bosan. Oh sampun jumeneng sampun ngaten. Nggih menika sinamine Mas Gita Plontang. Oh, nembe mangertos menika. Oh, lah sing tak delok ning YouTube ya iki bae Pak Gita Tletong. Sapa? Plontang. Plentong. Plontang. Plontang. Nggih, nek menika Plontang. Mang takoni alasane apa kok iso nama iki Kinarya Japa lho. Nggih. Biyen bapak ibu iki lek jenengi Gita wis sampe kok tambahi Plontang iki mergane le piye? Lah nggih menika piyaine Pakde. Nggih. Wis sing dalu Pakde. Wis ling ulek letong wis. Wis marem kowe. Oh, lah wong kula nggih salah-salah mireng nggih nyuwun pangapunten to Pakde. Ora iso. Pun pangaksami. Ora iso wis bar bodo. Njuk ngapura kok. Bar bodo kok ora njuk ngapura. Aku wis serik sik kok, Pak. Ah kok serik. Ate ora sampean ngendika wis bener. Kene digesehke plentong, letong. Heeh. Tak dani. Pripun? Innallaha ma'as-sabirin. Sing dikarepke wong sabar ku kasih Gusti. Heeh. Bakal gedhe pituwahe gedhe ganjarane. Piye? Saka ngarepmu piye? Innallaha ma'as-sabirin. Heeh. Wong sabar ku kasih Gusti. Aku ki plontang ora sabar. Maksudnya kowe iki ora kena nesu ngono lho. Kowe iki aja nesu. Kok aku awakmu iki lho, Teng, Tong. Wah, lacang meneh. Kok iso? Kowe aja melu nesu ndaramu ndak gede lho. Ora aku ora nesu kok. Oh bocah kaya tunggak jati ngeyel kowe. Ngono ya ngelokne Kowe iki. kok ngandhake muni, kowe aja nesu ndak ra mudak gede. Ayo ora iso ndak dhuwur kowe pripun? Ini tak urus lho. Urusan. Termasuk body swimming ngono kuwi. Iya. Iya. Tak urus. Uruse. Biyen almarhumah bojomu wonge gedhi. Nah, Sing sing larang nika. Nggih. Sing awake bojomu blengah-blengah. Wah, biyen bojone gedhe. Putih. Iki saiki. Sikile papat. Kuwi sapi ya, Nyuk. Maksudnya nek Masa bojoku kok sapi mbok kowe iki mikir sithik ngopo to? Tak kandhani Mbak Eka. nggih, Jangan main-main. Loh, kuwi rungono. Ini Deka lho ini. Deka menika Iya. dewan Ora dewan ora kuwi. Apa? Deka. Duda keren. Oh, alah. Ning duduk keren aku nang kene iki ketemu ro pacarku. Sapa? Bulurah. Bulurah mosok Yo kowe iki yo cecak ngululu. Apa ya bulurah ra sadar arek entuk Gegeden- Joko Second kok. Gegeden empiak. Joko Second gasmu ngono. Oleh muni kok Joko Second ki lho. Kok lancang to, Pak? Lho aku matur karo Bulurah ki pacar. Iya. Panjenengane sadereng ngasta dadi lurah ki wis momong aku awit panjenengane ngasta perias nganten. Wis ngejak kula ajar nyucuk lampah. Pasangan acara. Heeh. Wah aku wong karo Bulurah kok niate ana cecang untal lintang. Nah, mulo kuwi. Lah mulo kuwi. Ning bersyukur lho, Mak. Piye? Sowan tlatah munding ngento aku ki kaya sak omahku dhewe ning bengi ki luar biasa agenda yang sudah rutin sebagai pelestari budaya munding sebagai barometer lain daerah. Wis. Lho bener lho Mas. Nyatane lesen dikai panjenengane DK. Para-para panitia wis seragame sebagai contoh. Kejawen. Kejawen. Iki ya ana contone mula ireng sing diagem. Loh, ireng enten
gedine Pak De? Iki ireng kanggo contone urip nang tengah masyarakat Pak Jumbo. Piye? Iri drengki ora kepareng amarga urip nang tengah masyarakat, saling kita mengisi dan saling kita membutuhkan. Luar biasa, bathuk bolu isi ndut tenan. Isi madu. Isi maksudnya madune jeglok ning ndut. Ora enak pangan. Pacul sisan kowe kok. Gumun ngono. Napa? Kok iso ngono lho. Wow, kowe iki gak seneng aku tenan kowe. Kowe arep seneng karo aku tenan kowe. Ketara guyumu iki ketoke nafsu kok. Nggih, anu pancen kula akoni. Ya ra, sising aku to, Pak. Seksi menika dalu menika kula kalih Pak De Plontang menika mboten kula anggap tiyang sanes. Dian, iki. Mirengke Pak Lurah, dengan Bu Lurah. Daging Pak apa, Pak? Jumbo. Heeh. Dengan mirengaken Pak De Plontang. Heeh. Saumpamane aku ra duwe Kang Mas, ya iki Kang Mas sing tak tresnani. Daging kakang. Diajeni. Diajeni wong tuwa ya to, Dik. Ku ora duwe Kang, aku kok anggap kakangmu. Kakangku dhewe. Heeh. Umpamane to aku ki ora duwe Pak De. Heeh. Panjenengan ya wis tak anggap Pak De ku. Alhamdulillah. Dian. Lho, sampean mirang dhewe to, Pak? Iya. Sing tak tresnani. Heeh. Pangane bapakku ki ya nembe tindak. Panjenengan yo iso dadi suling bapakku, tak hormati. Ya ra. Wong Berarti tuwa kajen. ngajeni. Heeh, kajen. Ewadene kok atiku nembe susah. Aku ra duwe ingon-ingon kok. Ah iya. Panjenengane iki lagi mboten Heeh. kaweratan ki ya panjenengane iso. Iya, Gawe ingon-ingonmu ngono. kuwi luwih kajen. Luwih kajen meneh aku arep unekke kirikmu ngono. Puas kowe. Puas wis ingon-ingon ora kelakon kowe iki ngusapi wedhus ora kelakon. Paling niki kaya kirik kula ngono ta. Wong kok mesti negatif thinking Negatif terus. thinking lho. Mesti darah tinggi ngono ki ngopo ngono? Ora, sing kok karepe ingon-ingon apa? Cetakno, matur karo bayimu, Ding. Upama aku ra duwe ingon-ingon, wadene aku pas apa jenenge lagi sepi, lagi nandang sedih, kan ingon-ingon iso nglipur atiku. Contone? Panjenengan iso gawe bungahe atiku. Alah geseh. Sing kok Iso dadi iso nglipur marang aku. Maksudnya apa kuwi? Ngono lho, iso dadi penghibur hati. Oh, penghibur hati. Alah, EKTLK. Apa? Telek. Ya padha kowe ya LC kok. Aku LC. Lencung. Ora mas aku Oh. dilem apik-apik. Ayo kok. ngalem kuwi sing murwat contone warga tlatah Munding, Dik. Oh warna ireng mau. Ireng. Kejawen para Kejawen. perangkat sing diagem. Mula kaya sing dingendikake mak limbuk ngarep. Nggih. Iki lho no, ana contoh sing kanggo warga tlatah Munding 3. Napa? Orang yang berdampingan dengan agama akan terarah dan barokah. Sing kedua. Orang yang berdampingan dengan budaya akan indah. Orang yang berdampingan dengan ilmu akan mudah. Munding sebagai barometer. Luar Loh. biasa, tepuk Contone tangan. kanca-kanca sekolah Limas Banser selalu eksis. Menjaga dari keamanan. Aku yo muni ngono, wong aku ki yo Linmas. Wah, panjenengan yo Linmas. Linmas. Biyen. Saiki isih aktif. Saiki jek dadi Isih aktif, Linmas. heeh. Mergo keamanan ngono sewu ngendikanipun bapak para Linmas wau kudu terjaga. Heeh. Munding kene ora entuk klebon sing jenenge barang ora apik maling Nah, contohnya. contone ngono. Nah, dalu menika Bapak Ibu penyang sekseni aman sejahtera maling mboten mlebet wonten mriki. Sebabe? Ya wis ning kene dadi iki wis ora enek kok ning kono-kono wis ning kene kok ya ngono lho. Ya matur nuwun nek kowe ngunekke aku maling ya. Ora apa-apa, ning maling kuwi aja dipangan mentah. Ora maksud ning Kuwi kene. dumadine menungso no. Lho, padadine. Iya, saka menungso saka rasa spontan mikir Pak Jumbo. Aku iso. Kok iso Maling. Heeh. Iki terdiri dari 2 suku kata. Amarga dumadine menungso. Manembau marang kang nyipta jagat miturut piandele dhewe-dhewe. Heeh. Ma. Leng ilinga wong urip ki ana sing gawe urip, mula ilinga karo sing gawe urip sujud syukur kanthi ndedhepe. Kuwi maling. Maling. Aja dipangan mentah. Dandane Wah, nek mong monggo maling iki kuwi nek cara basa Indonesia dikatakan pencuri. Nek pencuri artine. Pen. curi. Golek bos 100 e angel. Kuwi spontanitas. Pen. Pen kuwi ya. Apa? Pen ki kuwi. Penjahat utawa panggawean sing ora kena ditindakake. Ora kena ditindakake. Mergo tumindak sing halal akeh tunggal. Dadi larang negara lan agama. Nah. Pen. Cu. Cu.
Cu kuwi kudu cukup rasane ora krasa kurang, ora krasa luwih. Mergo dirandasi rasa syukur. Mergo ora bakal tumindak maling kuwi mau. Nah, iki sing Rina lan wengi tansah manembah dening Gusti lan dikandeli imane ora bakal tumindak ala lan durjana kaya maling kuwi mau. Apik temen to kowe alah ya Allah Gusti. Tak kandhani. Apik iso kaget aku. Kang Gito. Cumanku glindeng piye? Iki lho nek cangkem seniman, ming maling karo pencuri kok dadi wulangan. Lah ya iki jenenge Lah iya. ngene yo Mas, aja sembarangke aja wani gelar ning wani gulung. Aja dipangan mentah. Apa ming kudu sarule lucu. Lah ya to, Dik. Lah plontang kuwi ana artine. Plontang ki apa? Plon kuwi cuthik. Plon ki apa? Plon kuwi cuthik. Cuthik. Tang. Kuwi telek. Dadi Ora apa-apa aku nak cuthik telek waton teleke kowe. Ayo tak utik-utik terus ayo. Muni kowe. Wis tak batin kok. Wis tak batin. Piye Mas? Ana moyo ngono mesti ya iki mesti arep dadi udik iki. Ayo aku selalu siap wong aku yo DRS kok. Wah, aku Dokter DRS. Andes. Sing ngomong sapa tampekane. Lah, Dokter Andes lha apa? Duda rada suwe. Oh, tak kira DRS iki dudur rada suwung. Ning anu ya Mbak Eka. Mau ibu perangkat kene Bu Kaur wis paring sasmintara aku lho. Bu Sri. Nggih. Kok ngendika niki jane takon neruski karo sing ngelor kali ngene lho iki. Niki anu enten disimpenan saiki wis di. Wis sedilongkas. Ora kenek kaya ngono lho dene kene klayu aku, joe kowe wis duwe gandengan. Wong aku jane nang munding kene iki aku wis isin. Lho, Ibaratnya bengi iki aku delok wayang bayaran ya aku iki. Lho, lah iya ki nggonmu dhewe lho. Ora nggonku nak kene lak munding, nggonku lor kono. Ya tangga desa. Tangga desa ya kaya sak omahku dhewe iki munding iki. Dadine aku nang kene iki ibaratnya ming delok wayang ning bayaran. Ngono. Ning dinyang. Kok iso dinyang. Kok dinyang piye? Atik ora sing mara mbaraban karo penoe. Kere tak kandhani. Pripun? Iki panitia rawuh nang nggon gubuk. Pripun Mas? Nginjing anu apa Mbak Eka mangke kula anu duet ki kalih anu ngen kula Gito Plonrang. Wah ning nika angel aku lak ngono. Mangke kula atasane kula. Semene ngono sapa kuwi? Piyayi kene. Sing piyaine sing kaya ngopo? Wah pokoke piyaine bagus kae. Oh bagus wong penoe karo aku ganteng aku kok. Sing matur ngendika ngono ki Mas Kadus lho. Kaduse wong lanang kaya banci kok. Hei. Ki takon munggah panggung kok Pak Kadus sak bubare para-para iki. Amarga wis paling Kang Plontang aku tak duet karo Mbak Eka. Oke. Iya, ngono. Matur ngono ta mau. Matur ngono. Sing piyayine Lembah Manah kena kanggo contoh sebagai pamomong dusun. Betul. Nak kelurahan Bukades. Bukades. Ning dusun lak Pak Mas Kadus nggih. pengen duet karo DEK lagune Kerinduan. Nanti dipinangkan. Yo iya. Tur mau yo ngene lho, Dalam- panitia yo nyuwun lagu dipastake karo Mbak Raras mau yo ugi mbang. Nggih sami niki nggih wonten. Nggih, ning sadurunge Lah niki priyogong-priyogong Para-para. sing padha nganu diparingi wektu supaya kepareng miyos pepanggungan atur pangandikan. ingkang miji panjenengane mawon Mas ngaten. Sange. Nggih ampun kula ya to Dik. Dadine sutradara satu mbeng iki ana ngastane Pak Dalang. Nggih. Lah ngoten. Matur sembah nuwun. Kowe nyeluk aku kok Dik barang. Aku nyeluk kowe terus apa? Aa. Ya ora aa. Aa. Nggih nyuwun pangapunten ingkang dahat kinurmatan menipun Bapak Bupati Haji Ngesti Nugroho SH MH utawi para ing sampun kepareng rawuh kepareng ing mangkih miyos pepangguan saperlu paring pangandikan atur pangandikan dhateng para warga masyarakat munding nyangingi bab tata kaprajan sak pinunggalanipun. Nggih, leres. Pedal sak cekapipun kula semanggaken. Monggo. Turut monggo. Sekalian kalian Ibu Lurah. Monggo. Monggo.
Jih sampeyan panjenenganipun para-para sampun kersa rawuh ya ora Pak Kadus langsung ngedaki Eka to. Kok ngono kok ora nafsu. Lho ngono kuwi kersanipun akrab. Akrab nak kuwi ya lengket tenan nak kuwi kok. Lho kowe jenenge piyai ra bedake ya ngene iki kok iso. Lengko iket lek koyo ciduk dawet. Mangsaku karo Pak ora ngajeni. Nggih, wekdal sawetahipun kusemanggaken dumateng bapak-bapak ingkang dalu menika sampun minggah panggung mliginipun bapak kula, Pak. Nginjing mampir lho, Pak. Nggih. Sampun Pak. Nggih, niku senengane ngrayu, Pak. Nganu dompet jenengan hati-hati lho, Pak. Mangga. Nggih. Wekdal sak cekapipun kusemanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Dumateng pangarsanipun para alim ulama, para kiai ingkang tansah kita takdimi, kita dherekaken fatwanipun. Dumateng pangarsanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, khususipun dumateng Mbah Toat Nawawi, nggih menika Bapak saking Bu Kades, Bu Lurah, Bu Romdoniatun, ugi ingkang kula biasanipun nyebat Mbak Buatun, Mbak Dani, menika Pak Toat atau Mbah Toat menika guru kawula. Nika luar biasa sekali, yuswa sampun 9 tahun, tapi tesih sehat, luar biasa, anggenipun didik putra, luar biasa, putranipun sukses doyo, wonten ingkang dados jenderal, Mas Arif, menika Bu Lurah, ugi Pak Kadis, putran Bu Petrus. Dumateng ingkang kinurmatan para kepala dinas ingkang sakmenika rawuh wonten dalu menika. Inggih menika Pak Petrus Triyono dalah Ibu, Pak Budi Rarjo, Kepala Dispermasdes, ugi Pak Anang Sukoco, Pak Kepala Satpol PP rawuh, Pak Plontang. Alhamdulillah Bapak sungkem. Ini bapakipun Ki Plontang menika. Leres, nggih. Kepala Satpol PP, Damkar ugi Satlinmas. Nggih menika dumateng pangarsanipun ingkang kinurmatan Bapak dari Forkompinjam, Bapak sebelah saya nih, Bapak Kapolsek Bergas rawuh secara pribadi, Bapak Kapten AKP Harjono, Bapak Dan Ramil utawi ingkang mewakili, ugi ingkang kinurmatan menika Saibul Bait tuan rumah, Ibu Lurah, Bu Kades, Bu Romdoniatun, dalah sedaya perangkatipun, Bapak Kadus khususipun Kadus Krajan, ugi Kadus sanesipun, ugi menika sedaya perangkat BPD, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW, ugi kades-kades ingkang rawuh sakmenika wonten Pak Kades Nggondaryo, Pak Kades Bergas Kidul, ugi Kades tanggenipun nggih Pak Kades saking Bandungan, Pak Kades Pakopen nggih. Kadus nggih. Kadus Pakopen. Ugi menika ingkang kula hormati ugi Ki Dalang Ki Jumbuh Siswanto saking Tlatah Pakis Magelang. Kawula asring panggih Ki Dalang wonten Kecamatan Ungaran Timur. Nggih. Pun ping 3 ping sekawan kawula kepanggih Ki Dalang. Ugi sedaya menika sedaya pangrawit sinden utaminipun bintang tamu nggih. Mbak Eka uget-uget ugi Ki Plontang. Ugi saking Satlinmas Banser ugi sedaya masyarakat khususipun
masyarakat dusun Krajan ugi masyarakat Desa Munding ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo ingkang sepisan kita sareng-sareng muji andhelekaken muji dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan sehingga dalu menika kawula panjenengan sami saged makempal saged silaturahmi minangkani kegiatan merti dusun utaminipun pagelaran Ringgit Purwa kanthi sehat walafiat boten kirang punapa-punapa. Boten katalumpen sholawat ugi salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten yaumul akhir. Bapak Ibu ingkang kula hormati ingkang sepisan Bapak Bupati Semarang nggih menika Bapak Haji Ngesti Nugraha dalu menika mboten saged rawuh amargi wonten acara sanesipun. Bapak Bupati titip salam kagem panjenengan sedaya kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ugi Bapak Bupati lewat ajudan wau WA kawula badhe mbiyantu panitia arupi arta sejumlah 5 juta rupiah. Tepuk tangan Pak Bupati. Monggo nangkih panitia saged mendhet wonten Dinas Pendidikan monggo pada waktu jam kerja. Nggih salajengipun kawula badhe matur wau sampun dipun aturaken kidalang nggih menika merti dusun menika wonten nilai-nilaipun. Ingkang sepisan menika wujud penghormatan panjenengan sedaya masyarakat khususipun dusun Krajan katur para pepunden, para leluhur saking dusun Krajan. Ya menika memetri dusun. Ingkang salajengipun nggih menika panjenengan menika saged dipun artosaken sedekah dusun. Nggih menika wujud syukuripun panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rejeki, paring pinten-pinten kenikmatan menawi jaman rumiyin nggih arupi ulu wetu napa hasil pertanian menawi sakmenika wujudipun inggih panjenengan dipun paringi rejeki lewat pekerjaan panjenengan arupi napa mawon. Salajengipun menika ugi wujud manunggalipun antara pemimpin kalian masyarakat. Menika nek mboten wonten sengkuyunge antara Bu Lurah, Bu Kades, ugi Pak Kadus, ugi panjenengan sedaya masyarakat mboten saged kalaksanakan kegiatan menika. Menika wau Bu Kades sanjang kalih kula niki ada anggaran pertumbuhan dana desa dari dana tak terduga juga kadus-kadus dari pemerintah desa untuk melaksanakan kegiatan. Termasuk juga masyarakat panjenengan juga nyengkuyung arupi dana kemudian juga dengan tenaga dan sebagainya. Ini wujud sengkuyunge panjenengan sedaya. Tepuk tangan untuk masyarakat Desa Munding. Nggih salajengipun kawula selaku PLT Camat Bergas mewakili pemerintah Kecamatan Bergas ugi Forkom Pincam Bergas nderek mangayu bagya dusun Krajan Desa Munding saged ngawontenaken kegiatan merti dusun. Mugi-mugi masyarakat dusun Krajan Desa Bergas ugi pemimpinipun Pak Kadus Bu Kades dipun paringi kawilujengan, paringi kesehatan, masyarakatipun paringi kesehatan, dipun lancaraken sedaya rejekipun. Nggih saking kawula kirang langkung cekap semanten mbok menawi wonten kirang langkung pun anggen kula matur kula nyuwun gung samudra pangaksami. Wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bangun. Nggih. Mboten Pak, mboten sekting mah nggih kula nyuwun wekdalipun dumateng bapak kula paring pangandikan demi keamanan. Wah, lha kuleno iki engko.
Nggih, matur suwun monggo Pak nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak PLT Camat Bergas, Bapak Febru Suryanto. Kami hormati Ibu Kepala Desa Munding, Bapak Kadus. Kami hormati pula sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sampun rawuh di Desa Munding. Terus kami hormati pula Bapak Dalang nggih, ngapunten niki kula nggih nembe pisan niki kula Pak Dalang mboten nate nonton wayang, kula niku nembe nggih diajak Bu Kades kemarin kawula diuyak-uyak Pak Kapolsek besok hadir nonton wayang ngoten. Oh iya. Nah, alhamdulillah saya tadi melihat dari bawah itu yang namanya Mbak Eka uget-uget juga baru lihat kali ini. Jadi memang sungguh luar biasa. Tadi narinya, suaranya, kemudian tata bahasanya pun luar biasa. Saya pun wes gede tua gini seperti ini arep ngomong basa Jawa ya ora iso, ternyata Mbak Eka ini yang mungkin masih kecil. Toto bosone Jawane sudah luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Eka. Matur nuwun Pak ngendika tasih cilik nggih. Matur nuwun. Nembe cilik. Nuwun sewu Pak Kapolsek. Menawi panjenengan mriksani kula menika kelas atau tataranipun sekolah menika kelas pinten Pak? 3 SD. Jenengan nek kula delok niku nggih antarane nggih SMP kelas tunggal. SMP kelas tunggal. Nggih. Nggih, nuwun sewu mboten Pak. Oh lah kelas pinten jenengan? Nembe daftar PAUD. Oh PAUD. PAUD semono kuwi ngentekke wedange gurune kok. Nggih, monggo Bapak. Nggih, matur nuwun. Selanjutnya pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Kuasa. Malam hari ini kita dapat berkumpul dalam rangka Merti Dusun di Desa Munding. Mudah-mudahan dalam rangka Merti Dusun ini semua warga Munding selalu diberikan kesehatan, keberkahan, kenikmatan, dan yang paling utama mudah-mudahan selalu dalam situasi yang kondusif di wilayah Munding. Yang berikutnya Bapak Ibu sekalian, jadi kami hanya nitip pesan Kamtimas kemawon. Jadi ini kami mau bercerita sedikit. Tadi malam ada kegiatan dangdut Lorenza itu di Pringapus Candirejo. Itu sungguh sangat luar biasa, antusias penonton itu sangat membludak sekali. Namun ada kejadian tadi malam itu, mohon maaf, cah sekolah SMA kelas 1 kuwi wis minum-minuman keras. Terus kemudian kesikut ana wong gelut, tiba ngledak ora sadar, langsung kita bawa ke rumah sakit Kensaras. Alhamdulillah saya juga sampai deg-degan, mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu apapun. Tadi malam kita bawa dari Candirejo sampai Kensaras itu informasi dari perawat Puskesmas Pringapus itu nadinya sudah berhenti. Saya deg-degan. Alhamdulillah sampai Kensaras langsung sadar, alhamdulillah sehat. Langsung kita laksanakan rongsen kepala, CT scan, alhamdulillah juga tidak terjadi apa-apa. Nah, ini kami meminta Bapak Ibu semua yang punya anak-anak masih butuh perhatian, kami minta semuanya saling diawasi, saling dijaga agar tidak salah bergaulnya. Anak SMA kelas 1 cah wedok sisan ngejak kancane lanang mabuk-mabukan. Waduh. Nah ini kami meminta pesan-pesan Kamtimas cuma itu saja. Tolong dijaga betul putra-putri panjenengan sedaya, mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Contohnya kaya Mbak Eka ini cah cilik wis pintere ora umum ora jamak. Nah, saya juga sampai wah iki cah cilik kok pintere ora umum, basa Jawane ya lanyah. Nyanyine ya pinter. Iki nek momene dadi anakku ngono wae lah. Wah, niku cilik ning pun gede kok niku, Pak. Dadi anak apa meneh nek dadi pacarku. Wah. Namung guyon iki Pak Klontang. Sampean ya butuh to, Pak? Butuh to. Mboten sampun cekap setunggal mawon.
kula sing ajeng butuh. Terus kemudian kami paling terakhir kami nitip pesan Pak Gito Pelontang ini sebagai linmas, ini juga ada Pak Mardianto di sini juga seorang linmas, saling menjaga situasi Kamtipmas di wilayahnya masing-masing supaya aman, kondusif, namun niku mawon Pak. Matur sembah suwun. Saya juga mengacungi luar biasa, mengapresiasi beliau. Ini ternyata saya juga baru tahu ini Pak Gito Pelontang iki jebule iso nglawak. Butuh kok Pak. Oh butuh. Kalah kali butuh. Butuh. Luar biasa semangatnya ampun, sepuh juga sangat luar biasa. Nah saya nitip Pak Gito Pelontang kalau memang sebagai pelawak juga mungkin bisa menitip pesan-pesannya terkait dan masalah Kamtipmas. Karena Kamtipmas sekarang ini ya keterbatasan anggota juga sangat terbatas. Kemudian situasi Kamtipmas juga sampai dengan saat ini pun ya alhamdulillah di wilayah kami karena Polsek Bergas ini harus mengampu 2 kecamatan, Kecamatan Bergas dan Pring Apus, sampai kadang nyuwun sewu, kadang cuma kualitas tidur saya itu hanya 1 jam 2 jam. Namun tetap saya sebagai Kapolsek Bergas tetap bertanggung jawab terkait dengan masalah keamanan di 2 kecamatan itu. Nanti kami juga dibantu, mudah-mudahan di wilayah kami tidak ada sesuatu kejadian yang sangat menonjol. Amin Pak. Ngoten demikian apa yang kami sampaikan, apabila ada kurang katanya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang merengku Desa Munding paring pangandikan. Ngopo Lurah. sing perintah badut iki kok. Nuwun sewu Bu. Nggih. Jejer cah cilik mriku Bu, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Luar biasa. Sembah nuwun Bapak. Pak Febru, Pak Kapolsek. Sembah nuwun Sembah suwun Bapak nggih. Sungkem kula. Terima kasih. Pak Kadus. Matur sembah nuwun, pengendikan ki sithik ning aos ngene iki lho. Ya ki piyayi-piyayi kang kena kanggo pituladan karo warga ing tlatah ngendi papan wae nek piyayi niki budaya ya ayem tentrem Mas. Betul. Wis, ya ra Dik. Nggih menawi Bu Lurah menika mboten kedah-kedangan apa. Mboten. Nang Purwodadi kutane. Sing dadi bukti lah nyatane. ora kakan ngendika ning ana nyata. Contone. Kridane. Nah, nyatane Bu Kades ya luar biasa. Sri Kandi ing tlatah Munding panjenengane. Lah ngoten to Pak Mbo? Betul nggih. Nah, kena kanggo conto nggih. Alhamdulillah para-para kula nggih matur sungkem kula kunjuk mliginipun. Pundi ya piyayine ya Pak Anang, sungkem kula kunjuk Pak Anang boten ketingal saking mriki. Siap. Nika ya Menika ya nganu dalam Pak. Nggih. Kalau mau wonten lagu ingkang pun kersakaken saking para panitia, Nggih, ingkang antawisipun setunggal. Kidung Reksa Bumi, kaping kalih Serat Penjajah. Angka 3 lagon ilir-ilir. Nggih. Lan ingkang angka sekawan ciri-cirine wong NU. Oh, ngaten. Ugi menika wonten macange sepisan caping gunung, kaping kali Gubuk Asmara sampun kala wau. Lajeng kaping 3 Perahu Layar, kaping sekawan Kanca Tani. Dari Mbah Raban RT 04. Oh nggih, mangke ya. Mbah Raban. Dalem Pak Kadus. Pripun Pak Kadus? Nggih. Apa sih? Walah. Boyo kok jikoke aku ngopo? Oh, Pak Kadus sih. Lah ya lalen wong. Lalen jebol akhir jejer cah cilik iki wis bingung. Sembah nuwun. Ugi ngaturaken kondur jeung Bapak Kapolsek. Nggih, mboten kondur tasih wonten lenggah mriki. Wonten transit. Wonten transit. Nggih, dereng kondur. Matur mbah nuwun wau sampun paring tali asih lho. Atur nuwun, Dik. Nggih. Pun caosaken lelagonipun. Nggih, setunggal Setunggal ing tawisipun ana lagu-lagu niki papat niki apa sing dicaoske?
Milih. Saged sarengan kalian Mbak. Mbak Laras, monggo dikondisikan Mbak Laras ya. Yo, salah siji yo. Meneng dihormati karo kanca-kanca. Jepun spoti. Yuk. Ya, Mbak Laras. Halo Mbak Laras. Halo. Waduh. Ya, ngadeg Mbak. Ngadeg. Wilujeng dalu Pak D Plentong. Kuwi artiru karo jenengan pernah Pak Om nggih? Kuwi adikku. Kakang. Oh, Kakang. Artiru kakange sampean ngundang aku plentong ngono. Panjenengan kuwi karo sinten to? Plonteng. Lah, Plonteng. sebrang ngono sisan malah apik. Ora ono penere nggih. Wilujeng dalu, Dik. Sowan tlatah munding nderekke ingkang raka. Paring panglipur warga ing munding iki anggone kagungan kajat merti dusun. Nggih. Nah, paring donga apa kagem warga ing munding. Nggih mboten Mas Sange. Nggih. Sik wilujeng dalu Dik Eka. Lah ngono cah cilik bener. Dik bener. Cah cilik nek ora didik mosok semene kok dimbak ki apa budhe. Wah. Nek nyeluk kula lak Dik, rada patut wong menika nggih senior kula. Nggih. Nek panjenengan menika ngaturi Pak D Plontang menika ya aja apa maneh Kak apa piye. Mbah. Lah, Oh, Mbah. kek sisandine. Kakekane. Lah iya. Nggih. Menika dalem nderek dedonga kagem marga ing Krajan Munding. Leres, nggih. Nggih, mugi pinaringan rejeki ingkang gangsar. Amin. Nggih, paringi gemah ripah loh jinawi ayem tentrem. Bener no, sithik ning mentes contone ya sak bubare merti dusun iki warga mriki apa sing disejo disembatan marang Gusti Allah. Warga mriki kaparingang panjang yuswa ditambahi rejeki sing berkah lan barokah. Nggih, amin. Pak D Plontang ki nek ngendika ya Pripun? sepuh asepe ampuh. Kaya ngendikane Pak Kapolsek panjenenganku kudu meneh ngendi wae kudu atur laluran. Ning ngunding kene panjenenganku ya kudu ninggal weling ngono. Lancang kowe. Nah iki kata-kata sing mburi iki, Pak. Ninggal weling ki wong wis arep nang diparani. Kok sik kok ninggal weling? Maksudnya ninggal pesan. Nek kepanjenenganku wis kondur kan ora mungkin iso ngaturi rene. Wah, sampean geseh. Mula sing dijaluk iki pesane panjenengan piye lho. Aja kesusu meneh ninggal weling ki malah mideka jare to. Mideka? Duda keren. Oh, kok ngene kok keren duda kesuwen kuwi lho maksudnya. Oh, ngasih lali wis ade aku. Iya. Yuk, Mas. Dalem. Sing arep dicaos ki apa, Nak? Apa nak? Iki gua ana pamundutan salah siji jajal. Mau wis. Nggih. Sing ditindak karo DIK sareng kali Mak Limbuk mau. Nggih. Yo iki sing ndi karo ndi iki sik di antara loro ki. Niki kula tak minangkani Oke. salah satunggale pamundutanipun panitia. Nggih. Nalika ten transit wau. Nggih. Nggih, menika ngersakaken serat penjajah wau nggih. Serat penjajah. Penjajah. Wah. Mak Canggih. Nggih. Yang ngene iki glotagate ning ketemu gone. Ora sah. Yuk, Laras. Sembah nuwun. Iki mau panyuwunan-panyuwunan di apa Pak Plontang? Dalem. Ora malah rene-rene. Ngosik to aku Mau gak panyuwunan Nggih, dikomunikasikan dengan Mbak Eka. Nggih, aku gak arep matur karo se mayor. Apa ngerti se mayor barang? Wah, lah aku kuwi biasa nyetrini kok aku. Kunci-kunci lagu ngono kuwi ngerti. Se mayor terus anjol saka panggung kira. Ketoke regeng kira. Se mayor ngerti. Kunci ngene iki musik. Lho, aku- Biasane wae tak kei kunci dengi kunci Inggris karo kunci 15-an ngono kok. Aku duwene kunci sing pas kok. Sembarang pas pokoke nggih Pak Cangki iki. Ki ana pamundutan iki mau. Iya, Ki Pak. milih ana caping gunung, Gubuk Asmara wis prau layar engko bareng-bareng ngoten nggih Mak Cangki. Nggih. Nggih. Kanca tani ngono. Kanca tani. Kanca tani. Milih salah siji sing ngersakake saka Mbah Kakung Raban RT 04. Oh iya, Pak Deraban. Piyayine mbuh sing lenggah mau nang ndi lali aku. Nggih. Salah setunggal dipun pinangkani. Oh, matur nuwun Mbah Raban. Nah, Mbah Raban. Nggih. Nah, bar niki mangke terus Pak Kadus. Nggih. Wis pengen duet karo Mbak Eka. Iki apa caping gunung sik ya, Pak? Manut. Caping gunung nggih. Nah, mawi bawa mboten Mbah Raban. Pinangkani sinten? Dalem. Derek. Monggo panjenengan arep ngersaki kanca mboten? Nggih. Lho, Mboten nek ngersaki napa-napa. kanca monggo. Sama tak Setunggal. menangi milih. Nggih. Tak menangi milih. Ning aja Mbak Ayu. Enten apa? Nah, Mbak Ayu kae iki ibarate wakile Piyai sepuhe Pak Dalang. Kowe iya. Suratno Selak. Kowe iki dianggap wong tuane dhewe. Bener mboten, Pak? Nggih. Lah iki sakpamane aku milih lho piye, Pak? Monggo. Aku milih sing iki di antara Boleh. sing jejer kotak, Nah, iya nak. sing Monggo. gendong kuwi. Ya, siwu. Betul. Awas, awas. Wah, aku ya kelingan bojoku biyen ya ngono kuwi kok ya wi.
Wis persis kuwi. Monggo Mbak Siwi. Atinya mriki terus nyanyi enggal maniki paring laipun warga mriki Adik Siwi. Mbak Siwi. Ya. Panjenengan tengah no Pak De? Aku nak tengah aku malah dikira engko ingin aku. Ora, Mbak Siwi mriko kesanipun ngapit Pak De Plontra. Dadi ning kamera iki di ning streaming dipriksani sing ning streaming ya ketok-ketok ya to. Aku jejer kowe iki ya nak aku janjane nak perkara ayu. Tetep ayu kowe. Karo bojomu. Karo iki. Kok iso? Ning nak anget iki. Mergane napa? Ki ngempit endhok kowe mateng iki kok. Ndoke sapa? Ayo. Ndokmu. Jotos kowe lho. Iya. Ndek kowe sangklir. Kira-kira iso mateng apa ora pripun? Aja ngomong endhok. Kuwi ndoke wuang pisan. Walah, kok rumangsane kowe ngelokke Mbak Siti kok iso ngkremi iki mbok kira pitik babon ngono apa piye? Mbak Siwi iki kok iso? Mbak Siwi duwe kanca Siti maksudnya. Coba kowe jejer Mbak Siwi. Kowe iki nek omong ki sing alon-alon ora usah kemrutuk. Ya kono lho jejer Mbak Siwi coba. Nang kok iso ngelokke Mbak Siwi ngkremi Mas. Mbah Ndeng kok Mas. Mas. Ora kowe iki ulang tahun apa piye? Nang apa? Lah kok sangu pledungan loro ki? Ora tok loro, papat. Lah Sing loro nang kene. Nah iki ngono dispenser kok iso. Ya paring gungang pamundhutane Mbah Raban sing liwat iki mau ngersake caping gunung. Nggih. Sing sindi sik Pak De panjenengan menang milih. Ya nek aku Kula riyen apa Mbak Siwi sik? Nek kowe iki wis jeleh. Ngono. Karo iki ketok lembrut. Ya tambah mulek nek weruh nyong. Iya. Sedotan. Alah ras mang sedot karek kelakep ngono kok wis tumek nek iki kok. Iya. Piye Mas Gino? Lah iya to ketok iki. Panjenengan ki lho mangsaku karo Mbak Siwi apa ya ngatasi kok kemaki. Ayo piye carane aku nguntil pal loro? Piye? Untal pil. Untal pil. Lah aku mau ngomong apa? Until pal. Salah. Sing bener. Nguntal pil. Oh, iya. Iya. Pele jenenge, plik kita, ya. Biar geseh nggak tak terus ki geseh sasiji. Ora ngono. Ya nak, gitaran karo Mbah Kakung. Kon ngopo? Atau turun kene. Ayo. Oh, lah iki tak. Saben bengi. Biyen saiki wis ora. Jelas dijengleng Pak De. Jembleng no. Siap. Ngono kuwi, nek ora kulino awor kanca-kanca. Ora kulino wis ora iso. Kompak. Mbok Wis ora iso. dikulinakake amor mulakno. Pas jelenge wis ora bakal iso Nek tepat. latihan ki mangkat. Mangkat piye ngangger dhewe rekane nyorohke bau ora dibalesi kok. Sapa? Jumbo estung kuwi. Tak jembu estung. Biyen kelingan ora mayang nang ndike tak susut. Wah, tulisane nggon ngono kuwi jumbo es. Ayo ijek lho. Lah nggih to. Ngono kuwi lho. Tak waca jumbo estung aku ngono. Penuwontone loro peteng kae to, Pak. Heeh. Kaya ngono kok njaluk dijak wong ngelokke Pak Jumbo estung. Lah apa? Ya apa ngono kok iso ngelem ngono kok iso estung. Ya ora estung ya Siswanto. Ah ngono apa Jumbo sekuteng. Malah parah. Iso ya Es nemen. niku artine napa to? Es niku. Siswanto. Oh alah lho. Samiyo to. Oh, sing ngomong lek katul Samio. Sapa? Catul. Kae. Heeh. Wong kae iki Mary kok. Piye? Mary karo aku ki Mary mergo aku kok iso duwe bojo guru kae kok ora ngono iki lho. Kuwi yo duwe guru kok. Heeh. Guru laron. Guru laron ya. Ayo. Nah pisan kas deh. Yen memajang Nek iki temonjo nek iki. among karo
jenggleng kok malah meneng. Njek utreng kaya wong arep jagongan. Aku gak namatke Rai. Rai apa? Gak namatke Rai aku. Rai ning dhuwur, lah kok ning ngisor. Kowe iki ya Rai. Rai apa? Rai lo. Oh dijak jenggleng malah jagongan. Padune iki kesuwen Mbak wisan. Lah nggih to. To. Ngerti-ngerti ngono. Heeh to. To. Apa dhek iki yo? Heeh to. Kesuwen dhek hiburane ning omah Mbak. Kuwi ngon-ngon kuwi. Apa? Ingon-ingone sapi karo wedhus tak delok lha kok wedok kabeh. Lah nyapa dhek kok wedok? Tak nggo hiburan dhewe, Nduk. Jur aku ki ge lanang pedet ngono apa? Seneng kowe. Maksudnya dienggo hiburan di sela-sela tanggapan ngono. Tanggapan kok pedet karo wedhus wedok. Ki hiburane sok teke dhewe kok ge dolanan. Apa tulung kowe? Teke dhewe iki wedhusmu dhewe. Dolan aku dhewe iki kok kowe dolanan ngono. Heeh. Apa ndekku kuwi? Ha apa? Lato-lato. Kudu. Apa? Ketek-ketek. Wah, malah cetok ini to. Gentenan sing kaya paut. Iya. Gendan karo aku ya. Aku. Iya. Tengok ndi sakepane? Wah, ono sinden kok ora tengen kupinge bosok kuwi. Ora. Iki tegese kowe gatekke karo aku. Walah, gayane wis ora umum. Iya ra kaya rada gubuk kuwi tengok-tengok ngenteni kancane semendi ra. Yo piye aku kondang dur-dur bendina dibrui gapura kaya ngene kok iso. Gapura gundulmu ngono. Pacitan. Kembang waduh. Ayo ning Pacitan tuku kembang. Kadoan kene nang jimbaran kowe umbrukan. Iya kene kembang akeh. Kok tak tukokke. Jeneng ngejeki omong kowe. bae. Yo. Kembang wae Ancik-ancik munggah aku arepan. Hati-hati kok asam uratmu lho kok iso. Alah wis mumpung wis kesuwen iki ya sini. Ning ngati-ati nek saka dhuwur wong iki ndek penyakit hernia. Hernia niku anu. Kuwi lho, ayo wae sing kaya Masa medun meneh. Ayo. Ndek ku ora tau e. Kok anjlok malah engko malah gawe gutungan repot. Kok benekke nak medun ya, Kang? Iya, tak benekke. Ditungkak ngono lak kena to. Ndek ingi tau tak tungkak muni maktus ngono. Us. Oh meletis wi. Kok madu sing padake apa wae? Lato-latomu meletos kok. Wah, gebalen wingi geno Kendal kowe mbek aku. Pancal tenan Pak Jumbo. Aduh, aku ngono sikilmu ki to, Kang. Aktingmu apik lho Pak Dek iso menjiwai. Wah, ketok kelaran tenan ngono kok. Loro tenan sirane kok. Ambo baleni. Tak baleni napa? Ya aja. Nyuwun tabuh kempule, Mas. Ya. Aja, Ya, piye? engko tak tutuki dhewe wae. Guna Iya. Ya Lujeng dalu Pak Jumbo. Nggih. Dalu menika katon regeng nggih. Nggih. Menapa melih warga ageng mriki taksih mriksani. Tasih mresani. Dugi sak mangke tancep kayon. Tancep Katon lek kayon. guyub rukun ngeten. Guyub rukun manunggal dadi siji. Leres para perangkat nggih tasih sami wungon. Sami wungon. Nggih. Leres muga-muga tansah pinaringi rejeki sing Nggih. kathah. Sapa wonge gelem prihatin lek-lekan ngeten niku aja Nggih. turu sore aku. Iki nyapa? Wah, mong wae kene iki sak anyang-anyangen nek. Lha iki ngapa? Wah, kene iki lemang ngampet kok. Wis ngangkon ngono sapa? Aku. Lah iya, Aku malah gebremeng karo becangi. ya aja ngono. Delok wajahmu piye? Walah, adik koyo sing kae haing kae lho. Ayo. Tapi apik kowe, Dik, apik kowe. Wis aku samar aja kalah, apik awakmu. Wis to. Ora apa-apa. Nggih? Ora apa-apa. Piye ta? Ora trima. Ora apa-apa. Mergo awakmu wis tuwek, ora kaing-kaing. Herder. Ora apa-apa aku. Lah piye? Kowe nek aku asu ora apa-apa kok. Ora apa-apa, aku ora sering ning landakku karo aku ki tresno. Heeh, tresno. Aku selalu untukmu. Ya, aku sayang kamu, ngono lho karepku ki. Nah iki beruk. Bro. Ngopo kok iso diceluki bruk ngopo? Aku gedhi ketok le ember. Kira-kira kok jenengane wis ora buta. Iya lah. Coba-coba gandeng ta wong mlaku wong loro. Aduh. Kaya Mbak Siwi badhe tindak pundi? Nggih, kula badhe ting pasar, Mbak. Oh, badhe ting pasar. Lah kok nyangking batang, ngono kan gak. Piye?
Ini marep rene. Wah, sip kaya kethek. Ya. Matur nuwun, Mas. Matur nuwun. Pak Dek, Pak Jumbo ki iri. Iri. Padune ya ora to? Panjenengan dibele-bele iri. Iri. Yo pancen nek ki penyanyi bakane dagelan. Dalang kuwi wis di bagian. Debok kuwi lus-lusen. Mulus kuwi malahan kuwi. Ora dilus-lus ngasih kok metu untuk. Wis. Ketok ganteng ngene kok dilone kaya kethek ya. Lek dandani Dik Sevi piye? Lek Dik Sevi kurang-kurang piye? Ora ana kurang sawiji. Mbok tulung dibenekke sing apik. Tak benekke sing apik no ya. Jan kok ya alah kaya bagus nek kaya malah kaya Dracula. Aku kok ya pengen melu ngelos-elos kuwi to. Lho pengen? Kabeh do tresno karo panjenengan. Mbak Laras pesinden-pesinden kabeh tresno karo panjenengan. Aduh. Sampean rasah meri. Iya. Iki bageh aku. Iri Pak Jumbo. Lho, bageh aku sampean ra kena meri. Ora meri. Lho, Pengen ngelos. nandake karo aku ki ingin. Jagong. Lho, arep jagong to. Aku didandani Kabeh ngene to. mesti do tresno. Lho. Iki dibenekke sik. Ya Allah. Lho, lara tenan iki. Celes iki. Oh iki dipanteng tenane lara. Iki kurang. Piye? Lho, ngene iki Nah, dibenake. Ngancane tresno kaya ngono kuwi kok. Nah, nggon matane apik tok, nggon matane barang kuwi lho. Wah, dan bagus tenan saiki. Kaya rol ketoprak. Ah, rol ketoprak. Kaya Nek lho. Wah, lah iki sing adi gemati iki ngene iki. Heeh. Ora kaya siwi. gur didemek Piye kok. to? Oh, Wis cukup. Ya Allah. Wis. asik. Ira. Ding tang kintung cret. Asane kok bagus. Apik tenan. Bengi iki jebul raine ge kobokan. Iri Pak Jumbo iri. Ora masalah. Ora ngerti Pak Nek wong Jumbo. ora keturutan karepe iki ngono kae. Ora ngerti setel. Ora ngerti setel. Oh. Aku anggur ora keturutan karepe kok timbang rayo kelinci kaya ngono iki. Jajal dituntun. Jajal tuntun. Oh, tuntun, Mbak Laras. Tuntun. Nggih. Maku karo mlaku. Paimen pergi ke pasar. Paimen membeli bola. Ganteng ya Mbak sini ya. Ganteng enggak? Kabeh do iri mesti melihat ketampananmu. Kok mau lakon ketoprak rol lho sing terkenal kayak Apa? Panji Asmara Batang ya. Asmara bangun ya, Nyuk. Asmara bangun terus gua Batang ngono lho. Wo, kowe tak engok-engok kok bubrah raimu kowe. Aja to. Ayo teruske. Kan Teruske, muhrim. ya. Mbak Batang-batang tukang ison ya melu-melu kae. Panasudan aling-aling. Parian mboten Biung. Caping gunung. Biung, mawi parian mboten. Prayogi. Nggih, parian Pak De. Kono. Raiku wis rusak kok. Lho, rusak piye to? Wis persis jebul kaya curut raiku. Sukses kowe puas ngorek-orek raiku. Rohmu kondi. Wah, wong tak delok kok epek-epek adik kene iki. Kowe ketok. Matur nuwun. Kowe mbiyen cinta karo awakmu mbok tolak mesti. Ora sing nolak kono. Wong aku ketuan. Wong sing taksir iki mbiyen bokne kok. Kok malah kesir mbok kuwi lho. Ah wong kuwi urung lahir kok ya. Ngatang-ngatang Aduh, ning dhuwur kerdus. aduh apa ya? Pak De Plontang. Ayo. Wah iki. Pancen bagus. Matur nuwun. Kaya wedhus. Ora apa-apa wedhus lanang munggah swarga sedhelongkas. Amin, amin. Ora ana wong korban wedhus wedok ning mesti ke wedhus lanang. Tur wedhus lanang kuwi Munggah swarga Munggah swarga. Amin, amin nggih. tur wedhus lanang ki tumek pendak esuk wareg ora ragat. Ning sedelongkas munggah. Munggah swarga. Amin. Aja ding. Medeng. Lah aku. Sing ngomong kono dhewe kok. Lah aku. Oh, piye to? Aku Ngopo? Milih. Parian Mbak nggo Pak De Plontang, Mbak. Parian.
Menyang Batang. Aduh, Bapak Rono. Batang, ya Batang Pekalongan. Nggih. Tuku telo. Tuku Waduh, telo. mendung kuwi akeh telo kok. Nah, terus Yo duit-duit ya bebas. Aduh. Mbah Plontang Mbah Plontrang. kaya ula. Oh, nak aku ora trimo. Hah? Ora trimo kaya ula. Kaya apa? Jan aku duwe ula. Oh, jen duwe ula. Ning ulaku ki ula duwel. Nah, kok ula duel. Cendik. Oh, cendi. Cendek iki jeneng ula duwel. Ula kelak dawa tur duwe buntut. Heeh. Buntute ning mburi. Heeh. Lah endi buntutmu? Buntute kok nang. Buntutmu endi? Mbok tulung tilikno. Wis diketok. Wow, Du. Wis dirica-rica. Tulung goleke wi. Golek ana Mbak Siwi nek petuk geceken kuwi. Wit. Wah, kejem tenan cah kuwi. Ya gelem. Sembah nuwun nggih, nek siwi lenggah rumiyin. Matur suwun, ayo Makasih gone. Mbak Siwi. Gone Solo Mbak Cok Eka, iki. Nggih. menika setunggal lagu malih. Nggih. Ora krasa Monggo, wektune ya saya ngangsek, saya Nggih. ngangsek. Nggih. Panyuwunan saka Pak Kadus ya dipinangkani. Lah Pak Kadus kersane tidak Nggih. mriki, Pak Pak. Kadus monggo katuran minggah pepanggungan Pak Kadus monggo. Saya dawuh Pak Dalang lho, Pak. Nggih, Monggo, monggo Pak monggo. Kadus. Monggo Pak Kadus mriki. Saya dawuh Pak Dalang niki mboten kula. Monggo Pak. Sing dawuhi Pak Dalang. Ora kilir Ombange jalur. Ngopo ngono ki Pak De ngopo? Kok lho kok ngono ki lho? Wah, Sampai kayak nang dhuwur sik. padha sisuk muni njaluk seminar ngono kae sebule saiki. Ora ngusik amarga Pak Kadus arep Jaya Endo, Pak. Kok Jaya Endo piye? Piye? Ah, padune ming arep nyanyi karo Mbak Ekar Sido iki ming paring iso to, Pak. Karo aku nafsu kok jajah. Plak-pluk. Sampeyan preso dhewe. Hasil luwih wicaksana ngene iki. Piye? Nyawer arep ora ngaturke lagu ning nyawer iki kuwi luwih wicaksana. Apa-apa ora ketrima. Ayo nak aku apik nembang nak aku. Wong suarane yo ngendikane mau yo becik yo luruh, yo ketoke dirasana penggalih yo kepenak. Kenang apa? Lah ngopo to panjenengan ki dicaosi diaturi kok kaya ngono? Aku wong Iki tandha tresno Pak Kadus dumateng panjenengan. Sing matur kowe. Matur piye? Yo piye caramu kono? Aku matur kudu piye? Sakarepmu kono. Kok ngono lho, kok panjenengan ki terusan kok. Kono ro. Saru ki ngadep Pak Kadus kok kaya ngono. Pak Kadus yo. Masane kok Pak Kadus terus kaya ngono. Wis. Ora penak lho. Pak aku jembok ngono lho. Wis matur. Kok iso pamane Pak Kadus. Iya. Saru. Rumasane Pak Kadus mengandung magnet po. Lah ngono kok. Wong ora ana apa-apa kok obah dhewe. Terus budi Pak Kadus badhe ngersakaken nyekar napa Tembang badhe napa? nyawer. Tebang napa langsung Badhe ki mawon. tembangan menapa Pak Kadus? Oh Badhe nggih. arep jenengan arep ditapuk jare. Ora apa-apa. Tapuk kuwi aja didelok lara ning rasa, ning diketok pandang mata iki bener-bener aku mencintai. Oh, mencintai. Ono tapuk kok mencintai. Mencintai. Lho, tapuk ki kanthi rasa, ora mas amarga rasa ning rasa. Oh, ditapuk. Aku gelem guyon ngene iki jujur ya, Bos. Nang nggon ngantenen aku ora wani garap. Ning nak iki dendamku wit pinganane kek nang ngene Pak Prapto iki. Nggih monggo Pak paring mrisdep. Badhe ngersakaken tembang napa, mbok bilisake kadang-kadang apa Mas paguyubane? Laras rasa, Laras rasa campur sari. Ngersakaken Ilir. ilir. Lagune nipun pencaosaken ugi sareng Mbak Ika kalian para waranggana supaya iso kompak nggih. Ngen semilir warga ing mriki penggalihe tetandurane iso kalih sing omong gawa welutune kanthi Ayo, Nduk, lestari. Laras. Amin. Persiapan. Ingkang dipun mongkoni panjenengan Mbak Pak Dewi Kadus kan. merambah Bu Kades. Dino Risa. Warga kene tansah bersatu melangkah masa depan munding semakin maju semakin jaya. Munding gitu Pak Kadus. Dadine aja mek didelok yuk keplasing ucapan ning rasa sing digondeli. Menika pun sekseni Pak Kadus, menika Pak De Plontang wis ora mikirke apa-apa, sing penting Nggih. rasane. Rasane. Jadi dalu menika mengke Pak De Plontang mboten diaturi menapa-napa. Mboten Menika napa-napa? Mboten napa-napa. Napa-napa. Arep ngopo kok wis lunas kok mikir. Goblok. Oh, alah. Nggih. Kok ngomong iki Ya. Mas kuwi lho. Siap lagune. Ilir. Ilir. Yo jumeneng. Lah, Monggo, lah. Mbak Sinden sedaya. Pak Lurah katuran jumeneng wonten mriki kemawon.
Pak Kadus. Pak Kadus. Kowe niki wah kuwi jan ora tengen ta siji kuwi Pak kok. Kadus. Yang wajahnya ya kaya Pak Lurah kok ganteng irungnya lho mancung. Ya iki di program karo Mas Ferry, monggo. Jadi lagu ini le. Apa-apa ngger ngelemok nafsu. Apa ya wong kira entuk memuji. Iya. Ora tak lok kelek nesu. Tapi mboten Pak jenengan ganteng kok. Bebarengan karo kanca-kanca. Oh iya, Lho kaya ganteng ngono tok. Mboten Pak. Lagune le. Ampun dianggap guyon. Apa? Kowe iki arep nanti to, Dik? Mangsa aku kene tak culke malah ngrusaki tanduran lho engko. Kaya wedhus. Nggih. Monggo Pak Kadus. Jenengan sekedap nembe toto-toto. Yo, siap le, yo. Nggih. Matur suwun. Mugi-mugi semon tembang menika pas angkah Pak Kadus anggenipun nanemaken rasa kagem warga Tatamunding anggone tetanduran apa wae iso ijo royo-royo. Apa kang jinangka disembadani marang Gusti Allah Mak Cangik. Nggih, nggih. Tebih saka godha rencana bagya mulya kang tinampa rejeki kang berkah lan barokah. Mliginipun dumateng Sasa Agung ing tlatah Munding Pak Kadus Sumrambah saha Pak Bu Kades kanthi amanah kanthi barokah kagem lingkungan desa dan dusun ing tlatah Munding. Matur suwun. Wonten informasi Pak Den. Oh nggih, Brio Putih nomor polisi AA 1694 DM. Leres ya, Nak? Nggih. AA 1694 DM. Lagi metur saya notok ya? Ya itu lah untuk dipinggirkan. Mbok menawa arep warga sing oke. Sepados pinggir saantawis amargi wonten kendaraan kang badhe liwat langkung rumiyin. Oh nggih. Nggih. Kang Gita, Mbak Eka, niki wektune saya ngangsek. Kula terus ki lakon sithik nika mengke sampun Pak Kadus wekdal sampun maripurna menika panyuwun panjenengan sampun kasembadan Kang Lestari. Matur sing urung bisa dicaosi caoske wayah gara-gara. Oke, Bos, siap. Terus lakon sidilit bae. Niku mawon nggih.
kuku sing dupa kang kumelun. Ayo Rata.